alam Jawa bersiap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun ngaturaken sekian siang dumateng sanggihaning para tamu kagem wiwah putri. Bismillahirrahmanirrahim. Saderengipun semoga kita sareng-sareng ngaturaken puji dalah syukur dumateng asmane Gusti yang berbaik dumadi sawaca salam. Wujud dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekeluarga lan kerabat ingkang sah kalatan kanca kesempatan ingkang atas yang yang mulia samangi awet yang kedalar menika kala lan kita sami tasipun paringi pinten-pinten kanikmatan pinten-pinten kanugrahan sahingga sakit makempal dalempun Bapak Sutrisno dalem Ibu Wiarsi dalah besan kinasih Bapak Jaki Priambodo dalah Ibu Habibah. Sapa lupa ditengko pangestu awet tu ngedalari puniko panjenengan Bapa Sutrisno dalem Ibu Wiarsi sampun netepi darmaning sepuh hamala kramat putra kinasih Ajeng Retno Julianti SPSI putri saking panjenengan Bapa Sutrisno dalem Ibu Wiarsi sampun kalapan daub lan Bagus Ahmad Fuad Fadila Eskom putra jalu saking panjenengan Bapa Jaki Priambodo dalem Ibu Habibah. Awet tunggu pangestu panjenengan mugi-mugi pinanten sarimpi tengki pun hang lebeti bebareng agung dados warga ingkang sakinah mawadah warohmah keluarga ingkang tansah pikantuk ridhonipun Gusti Allah. Mugi-mugi pinanten sarimpi anggenipun hang lebeti bebareng agung sak benjangipun tansah pikantuk barokah rejeki ingkang halal ingkang berkah sanget kangge ibadah wonten Mekah. Amin, amin, Allahumma amin. Bagi engkau pikantuk kancing antar senonjir menika putra buntan kang soleh lang solehah putra putrinya bekti di matang tak sepuh kini watan negari nagami bisikun amin Allahumma amin. Bagi buntan kang telumpen katur sedoyo sedulur sedulurku Kino Lovers Indonesia pecinta live streaming channel cerah foto di jantung matur sembah nuwun kagem sedulur sedoyo antum pamuji mugi-mugi sedulur sedoyo tansah pikantuk sehat murah rezeki rezeki yang halal ugi barokah amin Allahumma amin. Kuasa kadang saking video laras campur sari ngatipun sesepi panjenengan Bapa Aryan Widodo Wijil saking laladan Mega Mendung Kota Bogor makarya sarengan cerah foto di jantung ugi Raja Wali Audio Sound System. Kalau sekadang saking widi laras semarang widi wati jangkep sekalian cacahipun yang rawuh nembe kalih sampun siaga ing diri hange karyo wijil saking laladan Gunung Kidul Ngayogyakarta tepatipun wonten saking Semin besanipun Zuli Ananta Londur widi laras. Sugeng siang Yuli Ananta Londur Indonesia. Yuli Antoro gigin sekian sehat selalu. Amin. Engkang ngongko kali mijil saking laladan Wonogiri. Selain jadi penyanyi, kerja di dinas kesehatan. Alias bakule jamu gendong Yati Hapsari Minul Widyo Laras. Sari min
kata orang tak pucet atau kurang sehat atau kurang duit atau kurang mangan. Kurang sehat Mas Wahid. Kurang sehat. Mugi enggak penaringan sehat. Amin amin amin. Bagi Desik 6 PWKD sung siang sehat selalu. Mbak Dela Puspita sehat selalu. Tentripun dalam piyambak Gino Wibowo mijil saking laladan Sragen Asri Bendo Sukodono. Sinambi lenggahan, sinambi hang rapi. Dedar sampun cumawis semoga sarang-sarang kita midhangetaken kados pundi kiprah saking kadang-kadang pakyuban campur sari Widyo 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 ras campur sari Indonesia sugeng siang sugeng hamidhangetaken nuwun matur sembah nuwun. Mas Nokumis datarkan tetes yang tersenang katur semoga warga dadang Widyo Laras Bu Wiwin ditunggu di TKP Mbak Eli cuma 10 menit ditunggu. Hey. Om Sugeng Rianto yo. Besar saking Sukapura. Oh jee. Sapa? Hah? Lo fan berat muka selali lo Nul Yanto Dinda. Masya Allah. Mas Yanto Dinda lali lo. Tak mengi Sukapura ya lali lo. Saking banyaknya fans ya. Tresno iki ora mendo saya suwe malah tambah nyekso waton kowe rambandengke nadyan aku wong wow.
miatur Pak Pagino Hadi Mulyono siang-siang mata sembandun Pak Purnama Kinandi sembandun. Yuk. Ayo yo. Tresno iki ora menungso. Saya suwe balang tanpa tresno. Waton kowe rambandeng. Wong ora duwe jaga Sonam Bandi.
banding. Jih, niki senambing harus pamudut pamudut cantik dinda. Warga besar saking. Ngendi? Pokoknya bersama di ditenggo. Ayo entek ke. Oh, entek ke tam no. Aja sama Pak Lurahan Manto, matur sembah nuwun, terima kasih. Siang sehat selalu. Oh.
abot atiku yen nyawang seliramu rena wengi sing tak impi-impi